Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu punika kita sedaya saged hadir minangkani solawatan ngaji ngatur jiwa ngopi ora iki. Tuku dhewe. Ngopi ngolah pikir kanthi keadaan sehat wal afiat. Dalu niki kula pertama kali ngaos teng Demak lan alhamdulillah niku langsung telung gen. Dan luar biasanya sing teng mriki ini masya Allah jamaahe paling kathah dhewe. Ya Allah luar biasa. Istimewa saestu. Kula kinten niki wis kewengen wong Demak iki telaten ora ngenteni. Ternyata nek pengin golek wong tulus sih pancen golek wong Demak. Yo ta? Lah sampai jam piro niki wau? Jam yahmene dinteni kabeh. Lho jenengan nek wis ora betah mulih dhisik gak apa-apa. Tapi luar biasa pancen golek wong tulus, golek wong Demak ae, nggih to? Istimewa ya Allah. Apa yo pancen jarang-jarang nyawang wong ganteng gak roh aku. Sakire paling ngenteni sampai yahmene. Tapi yang jelas panjenengan itu adalah orang-orang yang dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala sejalan dengan yang didawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong niku nek dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah bakal dikei kepahaman ilmu agama. Lah tanda-tandane wong nek arep paham ilmu agama ya ngene iki. Gelem ning lapangan, ngumpuk solawatan, gelem ngrungokne pengajian, uwel-uwelan, kadang enek sing ngapling sampai ket isu. Ya ora? Ngapling tempat itu lho, Ibu Bupati. Ngapling tempat mulai dari pagi jam 7 ngapling, jam 8 diundak, diendangi aman, jam 3 dinde kancane. Nah, biasane sing tukang ngendi kudung ireng lho. Lah. Bahkan saya yakin malam hari ini ngeten iki lho Ibu Bupati kula pengalaman banget niki wis enek sing ngapling ket sore mang ngempet muyuh sampai saiki arep ning jeding wedi nek jende kancane iya enek wong e ketok iya wis netes titik ngono. Tapi yang jelas sejalan dengan apa yang diaukan Rasulullah apapun perjuangan panjenengan kok jenengan iki gelem lingguh kumpul kiai majelisan solawatan. Yo jenengan iki adalah orang yang digandaki menjadi orang yang mulia, orang yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Nau malih niki wau dalu niki lengkap kabeh bupatine enek, dari kepolisian ada, dari tentaranya ada. Garangan enek. Garangan wati akeh. Islam KTP kabeh. Nah, iya toh. Lha metu kabeh. Tapi yang jelas luar biasa. Kula nggih mboten nyangka, kula niku kangen pengen ngaji teng Demak. Waktu ingkang dipunaturaken Ibu Bupati niku wau kula pengin nderek tapi pas niku kula teng Madinah. Mosok arep mulih ning Demak tok bar numbu bali meneh kan ora mungkin. Akhire kula namung video callan alhamdulillah luar biasa. Terus kula ya ndonga wis kapan muga-muga iso ditetir tapi alhamdulillah angsal dalu punika. Ya Allah luar biasa ternyata tiang Demak semangate ngaos kados ngeten niki. Mugi-mugi dari panjenengan-panjenengan sedoyo niki kelak akan muncul ulama-ulama masa depan, pemimpin-pemimpin masa depan yang berakhlakul karimah. Tapi jenengan arepo kaya sing kula aturaken niku arepo ngempet muyuh, arepo keju ngenteni kula, arepo mangwis meh frustasi jane iki wonge teko ngendi, engko teko apa ora. Kan mesti bayangne kan to jenengan. Iki bokongku selak ngapal, iki piye, tapi apapun perjuangan panjenengan, hingga panjenengan bisa duduk bersama-sama membaca solawat, merungokne pengajian. Panjenengan bakal entuk hadiah khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Iki bedane wong ngaji karo melok lomba Agustusan. Nek wong melok lomba Agustusan, maksimal hadiah di tempat ini dari bupati. Maksimal. Tapi nek wong teko ngaji iki langsung sing ngekeki hadiah pusat Allah Subhanahu wa taala. Dan hadiah ini tidak semua orang mampu mendapatkan. Jadi kok uang duwe kebiasaan kan iki ora kuabeh-abeh to, gitu Bupati. Mboten kuabeh-abeh kula yakin iki. Nah, nek Ibu Bupati bela sampean, sae Gus niki mboten enten sing elek. Lah iya. Kan iki ora kabeh wong apik.
mesti enek beberapa aku ya sing rada biasane nek renek gusik jam ya pacarane kene ngalon-alon gandeng gendakane. Apa biasane iki nek renek pengajian ngene iki acarane iki ya mungkin ku rada gaple ning angkring ning lincah apa ning apa ning pos. Terus kadang ngene ya sing biasane rada tipis-tipis 10.000 mencari teman. Apa piye? Lah iya ta. Nek ra ngono enek sing kaya emak-emak kadang acarane ngitungi bandane tanggane. Mikirne nasibe wong liya, rasan-rasan karo keluargane iki biasane enek. Tukang rasan-rasan wonge teko. Pi. Udung-udung coklat iki. Lah. Dadi bengi majelis taklim awan hibah akbar. Iya ta. Lah, tapi yang jelas apapun perjuangane pun panjenengan, jenengan ini mulai kayak mriki mengke bakal entuk hadiah langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Sejalan dengan apa yang didawuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki asli lho iki, impune pusat iki asatu iki. Man kharaja min dulil maksiyah ila izzitu'ah. Kok ada orang meninggalkan beberapa kemaksiatannya, ninggal nih rasan-rasane, ninggal nih hibai, ninggal nih ngelakoni kemaksiatan-kemaksiatan yang menjauhkan dirinya kepada Allah, kemudian menuju taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ket isuk mangkat ngaji, ket sore mangkat ngaji, semangat gelar kroso, ngrungokne selawatan dan sebagainya. Ila izzitu'ah, menuju ketaatan kepada Allah. Atohullahu ta'ala salasa sifatin mahmudah, maka orang-orang tersebut, hamba-hambanya Allah tersebut akan mendapatkan tiga sifat yang mahmudah yang tidak semua orang mendapatkan. Yang pertama adalah ahlahullahu ta'ala min ghairi malin, orang itu akan mendapatkan kekayaan, tapi kekayaan tersebut bukan harta, untuk mobil, untuk omah. Artinya apa? Ketentraman hati. Lah iki ora kabeh wong iso ngrasakne tentrem niku ora kabeh lho. Lah jajal sesuk kula wis mulih, jenengan gelem linggo ning lapangan kene pirang-pirang jam. Tapi saiki jenengan gelem sampe ra ndelok jam, sampe lali arep bojomu bareng ada. Iya toh? Krana napa atine jenengan tentrem, sejenak lali karo utange, lali karo masalahe. Lali karo sembarang-sembarang sing dadekne mumet. Lah ini adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu ta'ala min ghairi malin. Ini adalah hadiah bagi wong sing gelem ninggalne kemaksiatane, mari kuwi fafiru ila Allah, mlayu taat ning Gusti Allah. Mugi-mugi sedoyo ingkang rawuh atine tentrem. Atine ayem, uripe barokah. Sesuk tambah sugih kabeh. Amin Allahumma. Bahwa yang suki amini banter banyak motor duiten apa ya Allahumma ta'ala min ghairi malin. Oke, tentrem ini orang apa uang, bukan orang yang punya jabatan belum tentu tentrem. Populer kayak Gusik Jam ini gila, neng TikTok enek, neng YouTube enek, neng Facebook enek, populer neng TV mu bedino baturi awakmu turu lho bedino aku yang ngerungok nih YouTube ku aku ngapa ngomong diri ngawang-ngawang sampai ngiler-ngiler, iya dong. Urung karuan itu terem. Wong kula iki tas bolak-balik cerita. Kalau ibu bupati, Pak Sekda Semarang kali, kalau cari warung mesti cari yang rame. Wah, iki rame mesti enak iki bakso enak. Soto iki rame mesti enak. Kaya Gus Ijam sakniki mboten. Golek sing sepi. Golek warung, golek apa kula golek sing sepi. Warung kopi kula golek sing sepi. Lah nek rame lho kula nate, bupati. Mangan bakso warungnya rame. Sing dhewe warung metu Gus Ijam, Gus Ijam, Gus Ijam. Kanan kiriku bedoro kabeh. Lah kok masyaallah dilalah kula yo wis rejekine arep mangan bakso kok mburi enek wong. Gus. Foto dilalah ketoke, ketoke ora sikatan seminggu. Masyaallah abape kok bedil bajing. Kene jek gurah, jek arep mangan soto sak sendok. Lah wala wala kuwata ila billah langsung mak selentok ning irung. Lah wala wala kuwata ila billah. Artine tentrem iki digoleki pancen angel. Uang duwe populer kaya apa tentrem iki goleki angel. Nggih, kula arep numpak mobil apik kaya apa teko Demak. Nikmati yo angel. Lho bayangno, sewengi ping 3. Iki ning dalan apa roller coaster? Nggih to, patwali double P anter. Oke iso nikmati. Artinya apa? Tapi nek awake dhewe ditransfer ke tentreman karo Gusti Allah, yo iso nikmati. Moro-moro dilalah mlebu mobil turu, penak, ayem. Yo, Bro.
dilalah apa ning warung ya iso ngentek ne segone sampe entek renek sing ngrusuhi ayam iki mboten. Lah kaya panjenengan ki ngoten niku. Kok kentarane jibek mumet garangan-garangan ning Demak ya ngono kuwi. Aja sampe kowe malah maksiat kadang mumet titik ngono wis. Kadung apa jenenge hubungan kena cewek pirang-pirang tahun digondang gandengi liwat pendopo kabupaten kono dilalah terope karo wong liya. Lah mari kuwi langsung frustasi. Mari kuwi ngombe baygon gak mati. Mari kuwi nyapone ge story. Hidup ini gak ada gunanya, hidup ini gak berarti dilalah dikomentari Israel. Bebar pisan malah. Ora usah ngono kuwi, ada masalah apapun, ada urusan apapun, kesibukan apapun, kesumpekan apapun, solusi terbaik adalah fafiru ilallah. Makanya majelis-majelis sholawat, majelis taklim seperti ini adalah healing terbaik untuk saat ini. Mugi-mugi sedoyo uripe bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Sing nomor loro, hadiahi uang sing gelem layu ninggal ning kemaksiatan menuju ketaatan kepada Allah. Wa ayyadahu min ghairi juddin, orang yang lemah akan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ning kene pemene yang merasa hidupnya sudah terpuruk, hidupnya sudah jatuh, mungkin seolah-olah wis kaya bingung arep langkah, bingung nek nyaur utang, bingung nopo-nopo. Wa ayyadahu min ghairi juddin, insyaallah barokah panjenengan gelem munajat, gelem nyedek ning Gusti Allah, jenengan bakal dikai kekuatan kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lho nggih. Wonten griya kula niku enek mam Selasa ngono. Kula niku mamane ya Allah Gus gagal ginjel enek sing jantung apa ngaji. Enek wong sing mamane iki lambunge lara ora wani ngombe kopi. Teng griya kula kan kadang sing ning jero omahe tak subi kopi. Ngombe kopi kok mamari Gus ngene-ngene. Ya mungkin mungkin karena itu pelariannya yang positif. Wimang enek masalah layune ning hal sing positif. Lah ngoten niku, wa ayyadahu min ghairi juddin. Akhire dikuatne kalih Gusti Allah. Sing nomor telu, hadiah saka Gusti Allah napa? Nek wong wimang gelem ninggalne kemaksiatan setelah itu menuju ketaatan kepada Allah, wa azahu min ghairi asyiratin. Orang itu akan dimuliakan oleh Allah tanpa bantuan siapapun. Biyen ketarane mek gur jamaah biasa, mek ngrungokne, biyen ketarane banser sing bagian apa, moro-moro iso dadi komandan banser, moro-moro iso dadi bupati. Ketarane saiki jan lingguh ngene iki dungakne Ibu Estiana, kok dungakne Ibu Estiana iki kok dungakne sapa ngerti jenengan beberapa tahun yang datang yang duduk di sebelah saya seperti ini. Ini ora ngerti. Niku sedoyo barokah ibu istiqomah nyedek datang Allah Subhanahu wa taala. Lah wong nek gelem tok datang Gusti Allah bakal itu hadiah telung niku wau. Entuk ketentraman, dikuatne atine, mari ku sing nomor telu, orang itu akan dimuliakan Allah. Dengengane pusat beres kabeh, selesai. Maju bupati dadi neh. Gampang. Lha ngoten niku. Pokoke yo ngene-ngene iki kopen. Ngoten lho bupati. Ngene-ngene iki lho kok pen pokoke. Heeh, beres. Mila ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki ya Allah, piyantun-piyantun ingkang mulya dunya akhirat, bejo dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Nggo kin tambah ayem biasane teng awal pengaosan kula niku kula jak zikir sareng-sareng. Agami Islam, agami ku Kitab Quran, Kitab Kullah, Mu'min lana, Mu'min watun, Mu'min iku sederek Rasulullah.
kita sedoyo dipuntektir kalian Allah selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat lan binjang akhir kanti husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa wonge sing gelem zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin mi'ata marrah fi kulli yaumin ping 100 saben dina maca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Salah satu fadilahnya adalah amanan minal fakri, aman saka kepikiran. Insyaallah kaya garangan-garangan iki ben rogoh sak mesti nemu rokok, nemu duit ngono kuwi. Ning nyambut gawe aja manamin tok. Ya kerja barang. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Zikir-zikir daripada selat-selat, daripada melakoni kemaksiatan, mending zikir. Ini demai cik akeh, tukang selat cik akeh. Oh, wong itu kok ya? Oh, iya, iya, iya. Ini sing rawa, sing kopiane ngarepan nih. Oh, iya. Alhamdulillah, luar biasa. Terus noai, nih iso sampai entek kan lho. Kulkasin entek, sembarang alir entek. Lah niki ngomong nih, iki ulang tahun kemerdekaan yang ke-79. Alhamdulillah. Aidi acarane dalu punika tasyakuran. Jadi poin sing paling penting dalam tasyakuran itu kita itu harus paham bahwasanya innalikulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari suatu usaha ini pasti ada pendahulu-pendahulunya. Sing paling penting Aidi kuwi. Aidi iki salah satu uang sing kadang niku mboten gelem mentelaah atau memahami hasil atau usaha dari sebuah hasil. Jadi ide iki mek gur langsung apa-apa didelok. Ngeten iki kan ide 17-an ngeten iki kadang kan ra ngawaki. Acarane ide kadang mek lomba-lomba sing gak patek jelas, kebahagiaan-kebahagiaan yang gak patek jelas. Ide kan ngoten iki kadang. Padahal momen sing paling penting iki gimana? Ketika masuk bulan Agustus kita itu mulai sadar, masya Allah, 79 tahun, berapa banyak darah yang ditumpahkan demi perjuangan ini, berapa banyak nyawa yang hilang untuk perjuangan kemerdekaan ini, berapa harga dan martabat yang hampir lepas nih untuk perjuangan ini. Lah iki ide kabeh kudu mikir mlebu Agustus ngeten iki. Artinya kok nek ide mikir innalikulli natijatin muqaddimatun. Wah iki mesti enek pendahulu-pendahulune yen. Lah ngeten iki cara ide urung merdeka. Jenengan ngaji ora iso ayem ngeten iki sampe ngenteni tengah wengi ngeten iki. Semisal kene ayem ngaji moro-moro engko roket ning kono. Kemang tanduran bako apa kuwat kan? Heh? Bako to? Moro-moro enek roket ning kono mak diem, latu-latumu iso mlewetek rene, Pak. Ya ora? Lah iki baru kae merdeka. Ngeten iki yo wis Pak Kapolres, dari kepolisian, dari Polri karek gerahne pasukane, dari TNI gerahne pasukane. Wis mek ngono tok. Aman Ibu Bupati, oke. Wis pokok aman yo, Le. Yo biayai bantu beres. Innalikulli natijatin muqaddimatun. Innalikulli natijatin muqaddimatun. Kuwi ide sing kudu paham. Lah nek ide paham, piye carane ide niku wau menghargai kemerdekaan ini dengan sebaik-baiknya. Jogo kemerdekaan ini dengan sebaik-baiknya. Makanya ada ulama mengatakan wa muqaddimatul istiqbal, wa muqaddimatul istiqlali, wa muqaddimatul istiqlali tarbiyatun nasyiin wa ta'limuhum. Lah untuk menghargai pendahulu-pendahulune ide iki sing apik pripun? Dengan mendidik generasi-generasi Z kaya sampean-sampean kuwi lho. Sing tukang ning warung kopi ngegim sampai subuh, sing wis ra gelem turu masjid. Sing sobomu ki wis nggen-nggen sing ra patek beres, sing wis mulai hobi dadi garangan. Lah iki ternyata untuk menghargai kemerdekaan ini sing paling tepake didik panjenengan-panjenengan niku wau. Akhlak dan morale panjenengan niku piye tambah sae. Niku, lah dhewe kadang sak niki lomba Agustusan iki wis acarane kan rowen-rono. Karnaval ngoten kadang
kadang wis ora enek artine, kadang enek sing macak malah mak-mak lemu-lemu nggih klambine anake. Iyo to, awake weluting ngapret ngecotot kabeh, nek ora ono malah macak aneh-aneh, nek ora ono wong lanang-lanang iki malah mlaku mlaku nggih klambi pentosan to, awake dicongesi. Cobalah momen seperti ini kita itu gimana flashback mengingat perjuangan orang-orang terdahulu. Apa we macak Jenderal Sudirman? Wah, kalau Jenderal Sudirman iki kuru kaya Gus Idam tapi iki sangar. Nah, ngono, apa we macak Ibu Kartini, apa macak Bila sakniki kan mboten. Rata-rata macak Ibu Cah Wedok itu malah sing rambutnya di gramason. Malah lho nggih kuning lho tayang iki lho Bupati. Eh? Barang beli gramason di kelambinya anak roke saudel mari ini acara ini gak jelas, jogetan gak jelas. Cobalah momen-momen Agustusan ini gunakanlah untuk mengingat perjuangan-perjuangan orang terdahulu. Mari ini yang paling penting ID gelem dungak nih pahlawan-pahlawannya ID, mugi-mugi untuk pahlawan-pahlawan Indonesia dipun paringi husnul khotimah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Lah, nek tiang-tiang niku dididik sae. Dawuhipun Syekh Mustofa Al-Hulayyah ini, nek wong-wong iki kok gelem dididik, penak emang SDM-e munggah, pendidikane munggah, akhlake nggih sae, sing wedok niki ya mundak ngati-ngati genah, sing lanang ya mundak gak aneh-aneh. Gak brangasan karo basane Demak ya apa ya? Ya pokok gak garangan ngono lho. Kok pendidikane iki meningkat, manut cara ditata manut dikeki aturan manut. Mari iki ya sregep sinau ya sregep belajar. Lah kok pendidikane sae, fa'alimul aulad fa'alimul aulad tas'adul bilad, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan kesejahteraan terhadap bangsa tersebut. Lah insyaallah ae dhewe uripe malah adem ayem tentrem lan makmur. Tapi kok muda akeh uang sing aneh-aneh. Walam taslab hadhihi nikmatur rabbaniyatul kubra min kathirin minan nas. Anugerah berupa kemerdekaan di bangsa ini oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan diangkat kejaba nek panjenengan niku akhlake rusak illa bisa babi mafsadahu dolimuna min nufusihim. Nek jenengan iki akhlake rusak, wong wedok-wedok ini wis mulai ra betah kudungan rapet, wong wedok-wedok is niru gaya barat pomo semisal di sapa kene Mang Pak Rejosari. Semisal wong Rejosari lho hobine wis mulai nyapu ning ngarepan dasaran tok rodok cingkrang, Pak Lurah liwat rumah ditawani. Monggo Pak Lurah, ngopi-ngopi riyin. Mriki-mriki lho Pak Lurah. Mriki lho cakruk-cakruk kedap mriki. Mriki lho wong garwa kula nggih teng luar negeri aman. Lah, kok wong wedok-wedok wis mulai gak beres ngene iki. Sing lanang yo mulai gak beres bareng. Bengi-bengi wis mulai curutusan teko omahe wong, takoni wong nyuluh kodhok, tibakno nyuluh rondo. Lah kok wis mulai ngono kuwi, Pak? Ora usah ngenteni Londo balik rene, ora usah ngenteni Jepang balik rene. Akan musnah. Ora usah ngenteni banjir, akan musnah. Sopo sing ngangkat kuwi, Mang? Kemerdekaan iki Mang langsung pusat Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dalik. Mulane kaya panjenengan niku ora kok jenengan iki mek gunelokne pemimpine. Enek apa-apa gagal pemimpine, enek apa keamanan ra beres kok ngelokne polisi ning ngelokne apa. Mboten wonten niku, kita mulai dari diri kita sendiri. Piye carane awake dhewe iki Mang ora terkontaminasi budaya-budaya yang merusak akhlak kita. Kok sampean iki wis rapat nek doyan ngombe banyu putih sing kok ombe banyu sing garehi ngliyor iki Mang lho. Hai iki Mang lho. 10.000 mencari teman iki lho. Eh, tukang mentri wong itu kok. Enak ya. Nah, biasanya yang sanding pal bal-balan ya lo. Sing gue gendiro gambare aku ya lo. Lah kok wis lekas ngoten niku. Ngombe banyu putih wis ora doyan, emak-emak iki wis melok muslimatan wis lekas wega. Melok pengajian jerene ora keren. Mulane aku iki ngusumne apa to, Pak? Sarungan batik. Lho nggih, wae dhewe batik asli Indonesia. Mulane aku musumne, mulane nek wong apa nek wong Demak kok gelem sak tuku sarung Gus Idam series.
Ini promosi. Loh iya, insya Allah pengen anak piroe keturutan pak, karena burungnya terawat. Loh mu jarok tenan ini, wis akeh sing butek nih. Duh. Aku ngono lah, gen ora, gen pede. Loh saat ini kan uang akeh pede nih, mal sarungan batik, harus paten ya pantes, harus walan ya pantes. Iya toh. Lah nek sampe dhewe iki terkontaminasi budaya-budaya barat terus akhlak-akhlak sing ora tepak. Lanang wedok wis ora izin, wis ngene ra izin, wis ora usah ngenteni dijajah. Wis awakmu dhewe ngono kuwi, wis suwi-suwi bar dhewe. Jenengan karo tanggamu ora iso rukun, ora usah ngomongne kemerdekaan iki carane mertahane piye. Delok sik kehidupanmu dhewe kuwi. Nek jenengan semakin mampu rukun, mampu damai, baik, solawatan adem ayem ngeten iki insya Allah. Ini sejalan dengan apa yang dilakukan oleh sahabat Sayyidina Umar, amarullahul buldan hubbil autan. Uang ini duwe rasa cinta tanah air dengan sungguh-sungguh, wah iki aku arep nyacati wong iki podo-podo Indonesiane. Aku arep larani wong iki tanggaku podo-podo Indonesiane. Wis walaupun aku beda organisasi-organisasi iki, tapi aku podo-podo wong Indonesiane. Lah kok uang ini duwe cinta tanah air sok ngoten niku? Amarallahul buldan bihubbil autan. Allah akan menurunkan rahmat yang berupa kesejahteraan di bangsa ini. Insya Allah uripe panjenengan ayem kabeh. Tapi nek saiki jenengan karo kancamu dhewe tukaran, karo tanggamu dhewe sikut-sikutan. Hele, gelutmu ora berkelas saiki. Gelutmu kan padha-padha karo wong Indonesiane. Iki cara Jenderal Sudirman sing urip dikeplaki awak. Lho, kelase pahlawan biyen ni geger karo luar negeri, Pak. Karo penjajah. Lha kowe geger karo ngarepanmu lho. Mek guru masalah terong, masalah gedang, masalah sepele. Yo ora. Nah, Milo, nek pancen pengin mempertahankan bangsa ini dengan baik, minimal belajarlah rukun karo kanan kiri ini panjenengan, karo keluargamu, karo kiwa tengenmu, mari ki rukun karo pemimpin-pemimpinmu. Insya Allah, bangsa ini akan menjadi bangsa yang baldatun, thayyibatun, wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Yo, gen orang ngantuk selawatan sih, bareng-bareng maca selawat Jibril, gen rada rame karo mbakne flash. Jadi ora wajib mbakne flash iki. Gin rame ngono lho. Jajal ngopakne flash. Tweeti men sing di HP wong Demai. Lah wi ora gelem ngopakne flash, kon ngopakne flash ngono lho. Tweeti. Titik men to. Kentir dingin nek banjir ya. Mbok timpakne ngono lho, sing wis yo wis. Yo, timpakne. Sing gelem ngopakne flash sak dungakne mari kok kene HP-ne ganti api kabeh. Ora ilang duwe. Ah sing kono ning pikir-pikir sing ning kono mbakku. Ah, sing ning mbakku kono. Mbakno flashmu. Lampu yo ge diurusi tukang lampu ra usah geger ya. Ah, kurang akeh. Maca surah Jibril demak iki gen adem ayem tentrem lan makmur. Ah. Mari kuwi engko bareng-bareng diangkat ya. Iki kurang akeh jane sing ning arep-arep ngowal. Kowe nek ra di HP mulih sik di center. Tanten ini gini ben garangan oh mesti zaman saiki ora duwe HP oh enek sing ndur dak barang e oh jalur langit kae jalur langit kile cocok le wis ning kono arang kading yo ngantuk nyeblok yo selawatan semangat nggih Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu أنت نور فوق نور
pikirane padang. Amin Allahumma amin. Lah nek awake dhewe gelem tafakur, akhirnya apa selanjutnya yang harus kita lakukan? Bersyukur. Pripun carane syukur? Sarfu ni'mati taatillah. Menyalurkan kenikmatan berupa kemerdekaan ini, ketenangan ini, kedamaian ini digunakan benar-benar untuk menuju ketaatan kepada Allah. Lah niku carane syukur ngoten niku. Aidwis ayam, tentrem, damai, ngeten iki penak, ngeten iki digunakan nih semua aktivitas kita, semua kegiatan kita digunakan untuk taat kepada Allah. Keranten kenapa? Awak edwi ini kudu yakin bahwasanya di balik kemerdekaan bangsa Indonesia niki, ini pasti ada campur tangan Allah Subhanahu wa taala, sejalan dengan yang dijauhkan Allah di dalam surat An-Nahl, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun nikmat-nikmat yang ada di sekitar kita, awake dhewe iso ngene, iso ngene, iso ngene, niku ora krana kehebatane awake dhewe. Ini semua adalah anugerah, adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Damilo sampai wonten ulama niku ndawaken bahaya banget. Kullu nikmatin la tuqribu ila Allahi azza wa jalla. Kullu nikmatin la tuqribu min Allahi azza wa jalla fa hiya baliyatun. Setiap nikmat, semisal kaya kemerdekaan ngeten iki, damai ngeten iki, nyaman ngeten iki, jenengan iki kok malah kerasa ning zona nyaman, akhiri kerja yo ora, ibadah yo ora, ngepiki awak yo ora, akhire malah tambah aneh-aneh. Kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fa hiya baliyatun. Maka nikmat-nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah,
fahiya baliyatun, nikmat kuwi bakal dadi musibah. Keterane nyaman, nyaman, tenang, damai, tapi belas taate ning Gusti Allah yo enggak, duwe semangat berjuang yo enggak, semangat nyambut gawe yo enggak. Lah ternyata kedamaian-kedamaian itu tiba-tiba akan bisa dicabut oleh Allah dan akan berganti menjadi ujian atau bahkan musibah yang menyakitkan panjenengan. Milo, monggo untuk menghormati 79 tahun kemerdekaan ini, monggo piye carane ae dhewe iki urip tambah apik, tambah pantas, piye carane ae dhewe iki orang gelakno pejuang-pejuang terdahulu. Insyaallah nek jenengan gelem ngregani para pendahulu-pendahulu ini panjenengan, ngregani wong tuane panjenengan, birru abaakum tabirrukum abnaakum, insyaallah anak-anak panjenengan sesuk yo ngregani panjenengan. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh bakal dimulyakne kalih tuh anak turune. Amin Allahumma amin. Serasa agak-agak jajal krana kabeh ketok wis ngop-ngop panjenengan wis wengi jajal nyangoni mak-mak ke lo sing gendong anaknya ke lo anaknya raiso turu gitu kayak ono mik pak ya coba lulu mahar linggo rinjinan bu nge berdiri lagi yang bawa anak itu lagi lulu lah sampai ngaji aro ngilang ngiling-ngiling kok rembutan mulai aja nih kan pangsul mawon sane buron bisa lapangan ini buron kabeh pak. Akeh teman yo, wong kene yo. Niki jam piro ngene iki ngenteni Bu? Bu, aja kok celo, Pak. Lung-lungno, mike dilungne. Gak iso mlaku. Mike dilungne estafet carane. Lah. Dilungne, wes lung. Dilung-lungne cepet. Ah, Bu. Kalau tinggali ket wau sampai mau ngomong rewel tau juga nih. Salam Bu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Bu? Ibu Halimah, Gus. Ibu Halimah. Daleme pundi? Daleme Capian Kidul. Sidorejo. Berapa menit dari sini? Gasal menitan nopo. Wah wow, cerdik lagi berarti. Kulo ngliwati wau wow, berarti. Nggih, monggo pinarak mriko. Oh nggih, mantun iki nggih kula mriko. Lah iki kon pinarak yo mampir. Kok kaya ora trimo wae. Nggih, mboten ono. Nggih, mantun iki mengki jajah. Pokok wong-wong niku ora ngetutne kula. Kula mriko nggih, nek ditutne wong-wong niku lho, kesel foto ae dhewe. Anu, mangke tak kuncine daleme. Wah, lah. Lah ini yang ngeri harus dikunci. Jangan ya dek ya. Bu Halimah. Dalam. Yang beriki kali sini nih gue ngaji nih gue. Kali garwo. Punti garwo nih tapi gue. Nge, dan beriki. Berarti bertiga. Nge. Bertiga nopo berberapa? Bersekawan. Sopo liane. Keponaan. Wah, keponaan. Ini teh motor ngoten bareng-bareng. Nggih. Berangkat jam berapa ngoten niku? Wau bakdo salat maghrib. Oh, bakdo salat maghrib. Terus niki putra nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal putra ninjan berarti asik setunggal niki. Nggih. Umur pinten niki? Umur 16 bulan. Oh, dijak ngaji koyo ngene. Napa mboten kadhem njan kok dhewean lho, Bu. Mungkin tak susul karo Caca. Lah 16 bulan lho bayang no ora kademen. Wae dhewe sing tuwek ngene kademen no. Nggih. Jalur napa setri? Pangestune kalih doanipun Gus. Amin. Nggih. Mugi paringi pados dados putri ingkang salihah. Amin. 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 Ingkang manut kalih tiyang sepah, sabangsa, agama lan negara. Amin. Kaya ngene lho ibu iki. Awakmu biyen ya sadurunge lemu-lemu ngene ya digendong ngene ya karo makmu. Bayangin lho perjuangan yang mahi kok wil kecil lho ini yang boyok ini wong lana-lana itu gak sih yang ngetengi ya masalah garangan-garangan ini Bu Halimah nganu ini perjuangan kita ikhlas tenan Bu Halimah ini ini ada voucher diskon umroh dari penyelenggara umroh haji tapi 1 juta
Boy kok ngerti iki enek tulisane iki yo. Cabang Demak. Apa iki jenenge? IMW. Terus toko Bunda iki yo enek sing sedekah. Kurnia Jati Wood Wood Wood. Alah mbok kleru yo ben. Angel era apa? Sangoni Bu jenengan. Matur suwun ingkang kathah, Gus. Mugi-mugi tambah lancar rezekinipun. Amin. Toko Bunda niki sing nyangoni. 100.000, 1, 2, 3, 4, 5. Matur suwun. Kurang akeh. Kaya melok urunan ya iki. Nggih, kali niki apa iki jenenge? Haya Store Fashion Ataya. Nggih, matur suwun Kang Kata. Sami-sami. Hele piye? Yo yo, aku tak mampir kok. Rokok iki Gudang Garam merah sponsori iki. Pabrike tanggoku kono Kediri yo. Mosok dibeni kabeh sak ngene. Kancane ora ketemu bapake. Bapake jenengan apa merokok? Merokok mboten? Nggih. Oh nggih. Ya wis. Kabeh yo. Wis kabeh sak pres niki. Sampai jelebar iki kok. Matur suwun. Nggih sak pres ya. Wah, iki lho yayange iki lho. Mangke kersane lintune barang, Gus. Ampun sedanten. Lho sirku dampar iki tak wehne ya. Sak sirku iki. Sak estu. Heeh, nggih diwehne. Kulo mengki tak mampir karo tukang son pisan, jan masak. Jan ndang mulih masak sak niki. Ya aku arep mampir kok. Siap, siap. Nggih. Sak estu nggih. Nggih, nggih. Sekin dinteni awake sok umben. Nggih pun nggih syarat wong-wong iki gen marem selawatan apal mboten jenengan? Mboten. Mboten saged. Ya wis Pancasila. Dari Indonesia ora daripada niki karo Ibu Bupati dipindah ning Australia. Ayo. Pancasila, Bu. Kersane bapake mawon. Oh, bapake. Sampeyan lho Pak ora gendong kok. Ayo. Pancasila ya. Mboten saged ya, Pak. Deportasi Taiwan. Anu, Pak, anu mboten apa? Apa ya? 17 Agustus ya, 17 Agustus Pak. Pome nyanyi lho ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Indonesia merdeka. Hari merdeka tetap merdeka. Matur suwun kagem sedanten Gus. Nggih, amin. Ampun supaya pangestu kali pandungan nggih. Nggih, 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 kutungane saestu bendina. Piye karo wong kudu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumatera dirabi wong Demak ngene ya. Iso-iso ya. Mak-mak niki lho sing mak-mak apa lanang apa wedok apa kok
ya Jam. Rondo enek. Di. Tuwek ndi to? Mbok bener aku iki to. Awas kesampluk ku. Kedaduk mbok. Iki lho semangat sing gowo kusidam apa lovers apa-apa iki. Ngerti artine apa ora iki nulis lovers. Awas ketutuk, Bu. Piye kok ning kono? Alah mboten apa-apa diduduk ning titik ae. Persiba. Apa to kabeh kok lawane aku? Yo piye cemil. Wong ning panggung iso kon mangane. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Bu Jariah Nur. Bu Jariah. Wah, sudah kok Jariah. Ya. Bu Jariah, ya. Jariah terus hari-hari. Amin. Bu Jariah. Iya. Niki kali sinten? Sendiri. Bu. Dari Cipiring Kendal. Jauh itu. Jauh Kendal. Yeah. Belum ter. Saya esku tu. Saya esku Gus. Niki KTP ni tak betul. Rian. Baik. Dikira kini resepsionis tu. Telo lagi. Kanu. Gua tak cek tu. Masuk kau Kendal. Enggak. Gus. Saya esku. Rian pun nate kepanggil panjenengan teng Leri. Pulau Soan teng ini panjenengan satu minggu. Alhamdulillah sekarang bisa ketemu lagi panjenengan. Bu Jariah luar biasa. Amin, amin. Sito mangkate ke jam pinten? Jam 8 pagi. Montoran dhewe? Ndak, naik BRT. Apa wi? Trans Jawa Tengah. Trans Semarang, Gus. Keren ya Jawa Tengah. Iya. Gayane nek BRT. Heeh. Bon naik niku jam 8 naik nyampe sini, coba. Nyampe sini kurang lebih jam 11. Jadi Penggaron, nyampe Penggaron jam 10:30 terus kesini tadi dijemput temen. Dijemput temen, wah gadah, boleh temen ini. Wah ini yuk komunitas ini kan, keren men ini ya. Alhamdulillah. Komunitas apa nih, boleh ini jenis CB. Apa-apa, maksudnya koncon apa, lo penasaran? Enggak, Banser. Tadi yang jemput Banser. Oh jenis Banser? Saya muslimat, sudah tua kok. Enggak mau patayar. Lah ngoten niku kok saged ngerti jadwal kula teng mriki kan pundi jenengan? Bu Jariah. Setiap jadwal jenengan saya selalu mengikuti, kadang tanya Pak Sofirin Satgas dalam panjenengan, kadang nggih main IG nopo TikTok kan. Weh. Lah iki lho. Mama ini wis pikirane wis ora aneh-aneh TikTok iki sing didelok aku tok, Pak. Nggih, saestu Gus, setiap Bali. Lah kok bocah-bocah ngene iki didelok apa? Live streaming setiap hari. TikTok gadahnya. Alhamdulillah gadah. Weh. Yo jajal bisa jam live apa piye? Nggih, setiap hari. Aku di sini. Gimana kabarnya? Kok ya caca. Bu. Iya, Gus. Nopo jenengan kok apa yang ini militan yang ini bahasane ya. Kok iso militan ngoten niku nopo jenengan? Sing jenengan remeni nopo? Sing dirasane apa ya? Jenengan nopo ingkang dipun sanjang ke panjenengan setiap ucapan setiap cara nopo ini ayam teng ati sampai almarhum niku nate sanjang sejak 2020 kan kalau ngefan kali jenengan kok bisa ngerti aku suwi nge alhamdulillah setiap dulu almarhum sanjang Bu nak nyetel ampun seru-seru mpun dalu mboten nopo-nopo wong. Lho garwane sido? Sampun sido. Berapa tahun? Dereng wonten kalih tahun. Di rumah kalih sinten jenengan? Piyambak. Lho la putrane? Putrannya ada di luar kota, Batam, Gus. Pinang. Oh, teng griya piyambak. Terus aktivitas napa Bu Jariah hari-hari? Aktivitas sehari-hari saya mulang ngaji anak-anak. Ada kelingan-kelingan. Iya, waktu di Leri. Istimewa, istimewa. Alhamdulillah. Semoga tetap istiqomah ya, Gus. Ya, tapi nek ado-ado nemen yo aja ditendang. Niki kan alhamdulillah bisa dijangkau waktu di Solo 3 kan enggak ada BRT, jadi saya enggak ke sana. Oh.
mungkin dilengkapi BRT ini tak sampai nih Pak Jokowi nanti. Anggih ya Gus. Khusus Bu Jariah. Amin. Luar biasa. Nanti, sistem mewah. Pun. Amin amin. Ini sangoni jadi kan. Piro cah sangoni piro. Mano cah kok nyawani 1 juta. Barokallah. Jazakumullah. Matur suwun nggih Gus. Duite wong-wong niki yo. Amin. Apa wi, Pak? Ai TV koyo wong dodolan yo ngene iki. Selawatan misalnya. Ini bener lah 1 juta ini. Kita kurang kurang. Dambil syarat lah selawatan lah. Son Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tuba siru nabiha wa ahlana wa awladana wa sampai enak. Amin. Keduren tapi nadane niku. Endi wis dipene dhuite. Nadane keduren malah enggak kuat. Dredeg Gus, dredeg. Niki mengki dilemu di njenengan, Bu. Tidur di mana? Di rumah Mbak Vina. Kapan kenali Mbak Vina? Barusan tadi nyampe terus kenal. Jan silaturahmi apik tenan iki. Baru karena iki pengajian ngene iki majelis iki. Amin, amin. Ayo kumpul terus rukun terus ya. Ya Allah. Amin. Alhamdulillah ternyuh aku ya. Iya Gus. Pun yang sehat-sehat. Amin. Pendungane ya Gus. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, wong golek ayem po enak. Direwangi naik BRT dari Kendal ya. Salah tiga. Mosok ya salah tiga tenan. Asli. Disewi salah tiga kudung kuning. Aku imang lowe ya. Lah telungken lho masam berberan. Luwe banget. Silakan Gus. Balik Gus. Iya sak sirmu. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Mbak Jum Gus. Mbak Jum dalamnya pendi? Beringin salah tiga. Sama siapa? Sama rombongan keluarga. Tong pinten? 18. Numpak elek. Nggih. Budal jam pinten? Setengah 4. Nyampe mriki bar magrib. Magriban di sini, mau magrib. Ning lapangan mriki? Masjid dekat sini. Pertama kali apa sudah keberapa? Ketemu Gus Ida 4 kali ini. Wah, sampai peng papat tuh. Paling jauh di mana? Waleri Kendal. Oh, lebih jauh Kendal dari salah tiga ini daripada ke sini. Lebih atau Waleri? Iya, jauh ke Waleri. Dan apa ngoten niku nek jenengan grup jenengan iki apa motivasine? Motivasinya kita pecinta selawat Gus. Tuh men selawatan. Iya. Pokoknya nek selawat ning ditekani. Selalu. Istimewa. Jajal selawatan lek no. Jajal selawatan. Pecinta selawatan masuk lagi bayu selawatan sih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Oh.
Bapak wis cukup untuk voucher diskon umroh 1 juta. Nggih, terima kasih. Terus kali duit iki wis kabeh nyampe iki. Ki wis. Alhamdulillah. Terima kasih, Gus. 600 ribu. Semoga Gus Idam sehat selalu. Amin. Umurnya barokah. Amin. Amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sama-sama. Hei, Bun. Jadi intine sedoyo ingkang rawuh niki intine kabeh pengen jadi wong sing uripe apik, uripe bahagia. Tapi Allah Subhanahu wa taala niki sampun dawaken panjenengan sedoyo niku nek pengen uripe apik, uripe bahagia utawa hayatan thayyibah. Dawuhipun Allah wonten surat An-Nahl niku man amila sholihan min dzakarin au unsa wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Sampai nek pengen urip sing hayatan thayyibah lakon ana amal soleh. Mbuh jenengan kuwi wong lanang, wong wedok lakon ana amal soleh. Lah amal soleh niku kuat asat. Semisal polisi dengan caranya, semisal TNI dengan caranya, bupati dengan caranya, saya sendiri pun dengan cara saya sendiri. Pokoke lakon ana amal soleh, wa huwa mukminun. Terus nalikane nglakoni kuwi mang dengan keadaan beriman. Iki perintah Gusti Allah. Aku adil iki perintah Gusti Allah, aku nglakoni iki perintah Gusti Allah, aku nglakoni kesaenan iki perintah Gusti Allah. Lah, nek jenengan kok iso nglakoni amal soleh niku jenengan bakal ditoto uripe kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus Imam Qurtubi nafsiri dawuhipun Allah hayatan thayyibah niku wau dipun tafsiri. Ayat niku ditafsir kali Imam Qurtubi wonten tafsir Al-Qurtubi. Piye carane wong iman iso urip hayatan thayyibah niku piye carane? Lah dawuh Imam Qurtubi dengan tiga cara. Yang pertama, nalikane awake dhewe urip ning donya iki benar-benar berusaha mencari rizki yang halal. Piye carane awake dhewe ora mangan hak wong liya? Piye carane awake dhewe niki wau mboten mateni rezekine wong liya? Piye carane awake dhewe niki wau benar-benar tholabul halal? Walaupun sekecil apapun hasilnya tapi jenengan berusaha tholabul halal. Niki kunci sing pertama nalikane jenengan iki pengin dikai hadiah karo Gusti Allah berupa hayatan thayyibah. Hidup yang damai kaya Bu Jariyah niku wau walaupun dhewe lho ning omah. Bu Jariyah wau lho ning omah dhewe garwane mboten enten yugane teng Batam tapi tetap bahagia malah mulang TPA. Bolo-bolo Solo 3 aduh-aduh kok ngendi-ngendi selawatan ditutne. Golek urip sing bahagia. Lah kunci kebahagiaan yang selanjutnya gimana caranya jenengan pomo urip iki bener-bener golek bondo sing halal. Lah wong nek iso konsumsi bondo sing halal, dia juga akan mendapatkan bonus. Bonuse apa? Dungane mustajabah sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atim mat'amaka. Perbaikilah makananmu, panganmu sing kelebone ning awakmu perbaiki ana takun mustajabah dakwah. Maka doamu akan mustajabah. Sing nomor kalih, piye carane panjenengan iki wau ditransfer kebahagiaan kali Gusti Allah? Yang nomor dua adalah qanaah. Nrimo akeh uang kuwi uripe kaya prethel kabeh, kaya kesel kabeh, kaya keju kabeh, gak krasa penak krana gak iso qanaah. Kados Ibu Jariyah niki lho. Niki nek cara mboten qanaah, cara mboten napa qanaah, mesti ngraita, ya Allah aku dhewe ngene ngene ngene. Akhire malah lara kabeh. Apa aku iki jajamu semisal enek sing nom gelem karo aku apa banser nom apa piye. Malah akhire uripe banyak harapan yang enggak jelas. Tapi ketika qanaah ya wis pancen iki takdire Gusti Allah. Diterima tenang. Insyaallah urip kuwi bakal tata penak. Sing nomor telu kuncine hayatan thayyibah napa taufiquhu ila taat. Gimana panjenengan itu selalu mengajak diri panjenengan untuk bersemangat taat kepada Allah. Rizki halal, qanaah, taat ning Gusti Allah, niki jangan berjuang nih. Langsung jenengan bakal ditoto karo Gusti Allah uripe ayem, tentram, wis gak enek sing kaya mumet, bingung ora enek. Wis bahagia kaya ahli selawat ngoten iki lho. Ngeten iki kan kaya ora masuk akal ngeten iki. Ning didi ditutne nek selawatane sapa ditutne sotne sok kaya ora masuk akal tapi kok ya rezekine cukup ya ayem ya bahagia anake ya toto bahkan kadang anake ya gelem mondok. Lah niki niki sedaya barokah jenengan niku selalu berupaya nglakoni perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Pun keranten pun dalu biasane teng akhir pengaosan kula niku kula jak istighfar
kali selawat udah gede mengki kula paring kesempatan donga ning atine panjenengan dewi-dewi mari niku mengki kersane dipimpin Kiai Sepuh sinten sing diaturi Pak Lurah monggo mengki sinten monggo sareng-sareng ditoto atine ditoto manae awake dhewe iki menungso sing penggayane gawe dosa penggayane nglakoni dosa dan kita sering lupa akan syukur kepada Allah menyukuri nikmat-nikmatnya Allah aduhi gampang lali monggo bareng-bareng ditoto atine diketuni dosa-dosa nih sarang-sarang monggo nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya monggo yang pimpin doa. Bapak kepala pemenat monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Amin ya Allah. Alhamdulillahilladzi rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina min jami'il ahwali wal afan. Wa tawfiqna nabiyya jami'al hajat wa sayyidat. Wa tarfa'na biha indaka 'ala darajati tubaddilna bi asnaghaya. من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو إسلام دينا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت روحا لنا في كل شر. اللهم اجعلنا يا الله لا إله إلا الله واهدنا واحفظنا ووافقنا لما ترضى وصلنا نسوا ورضا عن الحسنين رحمة خير الأنا وأن سائر أهله وأصحابه الكرام وأدخلنا الجنة دار السلام يا حي يا قيوم. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم سلم أمة محمد. اللهم اهد أمة محمد إلى صراطك المستقيم وإلى دينك القويم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.